Ini kenake nyapa ya? Ngenyang kencot. Iki tak tekoni iki jawabmu beda. Ora tau ngenyang kencot. Kencot iki basa apa lho? Basa Tegal. Artine? Artine luwe. Kuwi mang berarti ra mangan lho. Ndak sempet. Lho, sibuk apa kuwi mang? Ngarit. Peh, kayak kok cacah kae. Lho, ayo lho parani. Kanca nak dhewe ora parani piye iki? Nyapu ya nang kene. Suwong aku main kene mek dorong-dorong. Aku yo suwong ki ngejak mlaku-mlaku yo iki. Lah aku nyapu kancamu nyekel iteng. Lah yo koyo Iki kene. jere mangan tak dikoni. Lah kuwi lho wong anak dondong sak ngono Lah iya, kan. nambah. Wah, Gar aku lak rawuh kuwi mang. wah moto canggehi bocah. Aku imbuh le. Yo, penak ae. Yo. Sane kancamu luwe. Lah iya, sakne aku sak luwe. Slamati. Aku piye? Weh tunggu kono ae. Aku yo luwe aku. Tak rene kok. Oh yo wis reno. Matur suwun ya Allah, Gusti Allah, Gusti Allah. Dibilang ngono, enggak. Iya. Tara, gendang aku. Iso. Aduh, mi pipi ada. Lah ora. Ya iki sik gendane. Gendane lho. Cekelan. Model kok welas ngono. Nyong luwe. Inyong yo apa artine wi? Aku. Walah. Cek tokai cek dirahne lho dondonge. Titik tapi nya. Kayak nih. Kok Aku modelane ra iso nakap kok. lah piye kowe nya? Nakap ki model iki lho. Nya, ndang. Ah, Nya. Nya. Nendasmu iku. Ayo. Oke, kamu mundur. Aduh, Dun, kancane mundur. serah. Bu. Aku tak kene ae. Mas man. Yo mangan. Enak kok ngene dodonge. Iki mesti koyo raine sing kowe. Hawane sejuk. Ya mulai ya wetenge nyong suara kok. Ya no. Ya iki. Mulai. Suarek nu. Le. Wes. Wes terus duit. Kurung. Engko ning kali yo. Nyapa? Nyali. Nyali. Heeh. Wah, kendel tenan we. Kendel. Oke deh panggah wani. Ayo. Tapi dijanjan. Yo. Ceng. Aku engko sumarani. Tak parani dijanku. Wis ta, ya. Yo. Engko bengi. Ngobengi ya. Kontrolan. Kok suwepin kok kayak Wah, lah iya. Awane ngedeni ngene apa? Dia. rinding aku. Ya jajakitan ngono sik goleki. Waduh pisan. Sing ngedak. Iki nyali so ora teko. Mbah, endi lho bocah-bocah iki. Derek semayanane ya mene, bae reneng. Neng ndi lho iki. Ya pusi awal iki. Nandi wong iki. Lho kae lho wong lente-lente penak ya. Ya iya wah. Alah bocah kaya moto cenggehi motomu. Minyu. Alah boh, kan parani lho. Aku nang kene lho. Oke, tarono. Yo. Teh Lah rendi nang ndi? mantak celuki urane ae. Nang ndi marane wae bae. Bu paling dolan tak celuki ndi rendi. Tinggal bapak ya. Oh, bapake to. Kira aku lek sapa. Bapake tok sing nyauri. Heeh.
Lah sapa neh ibuke wis minggat to ya. Pegatan tadi Pak. Heeh. Pegatan. Terus kedike. Wah, Pak Gempur to. Heeh. Ibuke jenenge sapa to ora ro? Siti Numsia. Masa to? Heeh. Jenenge kowe wong Arab lho. Lah yo piye to iki? Loh. Ngarang kok aku. Loh. Berarti anaknya ngarang wi. Ora. Nungule ngarang. Ora. Nungul. Masa deh ora ngarang. Pripun wi? Oh yo ora pripun piye? Pak Gempur Siti Julaika ngarang dadi Randy. Heeh. Walah ngono. Oh, minyu dadi wong. Walah mau kecanggeri kowe. Lah Iki jerek. joni kowe. Oh, Wah iki gane ben guyu. Gen Lah. wedimu ilang karo kowe wedine gen ilang. Iki jereke yogi rene mang ndi? boh Boh mau. engko paling jerek tak anu mang yo sik ning jedhek lho wonge ngulas ngono tak tekoni ibuke mang. Malombo. Paling. Oh, paling. Mangga kan mangan dondong lho. Layakno. Wah, endi bocah-bocah kae? Ra ana. Oma rene teko ning kene. Oh, matur dlunggup ning jero kali. Ning ndi kae? Wah, sepi kan. Iya. Merinding kok ngene. Wah, endi kanca-kancaku kok ora rene? Padahal takon rene iki, enek lampune padhang. Oh, takon nunggu nang kene iki yo. Ngono lho enek ngene iki. Ora gelem. Apa ndelunggup nang kali mak tuil langsung jeger. Ben darane aku plong-plong. Aku apa rono ae yo. Rono ae penak. Ketara untune cling. Tak pedel-pedel. Ora dipedel wis. Jongat kabeh ini. Nah, jongat yo mesakne, lara untune. Wah, rono ae. Kancaku ge. Hoi. Oi, enak. Ya. Ada naik. Salman sih. Piye kok? Kasep iki tekomu. Wis wengi lho iki. Ya aku pas teko kono lingak-linguk golek awakmu lho. Aku ning kene karo Bagus iki. Aku rene yo karo tengku loro mangan dondong tak menekiane mah. Kakean Bang Dondong, Bang. Heeh. Wah, wow nanti emang Layak dicepaki cancang lho. woi bangga menak-menek kok. Nah. Cuma namanya ya. Aku wis lempah. Lah ndi ning ndi? Loh. Mang kok koyo ning kene. Nanti cah kene, Mang. Ayo piye kuwi? Ilang adewe seneni. Goleki mboke ndak Ini utine iki kok adewe. Wah aku ora melu-melu ah, sik tas rene mergano. Wah, piye? Paksa golek yo, golek. Yo goleki. Bae ngendi? Kono apa kono? Loh. Neng di bocah-bocah. Renek. Teh misterius iki. Kira. Kae lho wong iki. Oi. Wah, nang kono ta iki dibae. Wah, ra omong-omong. Yo balik. Parane. Balik. Sao pamitan? Ah sing mulai yo. Wis wengi. Pamitan kowe. Ora nyedhuke iki sik. Wis ora. Kowe akhirnya yo. Hati-hati yo. Ya. Boleh dikit. Nang ndi, Mang? Uyo. Kene ora pamit aku. Wes pamit kowe lho sing ra krungu. Tinggal wis wedi Mang senene utimu. Wah, kowe parah. Ini saiki wis wengi ya iki. Jajal iki delon jam bro. Jam 12 punjul. Yo wis mulai yo. Mulai.